Ya kalau terangno nggih, misale sabah sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayati napa? Hafs. Berarti napa Hafs? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, sinten? Abdurrahman As-Sulami. Nah, An Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus teng mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim niku? Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim, Abdurrahman As-Sulami, terus sinten? Utsman, terus Rasulullah. Atau kita ngitung dari Hafs, Asim, terus sinten Abdurrahman As-Sulami, Utsman, Rasulullah. Rungokno tenan. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno nggih. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus piye Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmani atau kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning di. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi napa? Umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anak 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu yo bapak ali. Nane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake. Jadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Jadi iya yes, ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarahake pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno niku napa? Mbah Hasyim. Ya sanut wong akeh tapi kowe ya aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja. Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan. Sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok, ngene-ngene iki ra ditulis. Ilang, wis anggere bangsa kere melarat, gak paham, ilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan ilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Tok, Mbak Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebengi buku ngoten kira-kira ngoten. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jamun katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun wong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak wong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misale ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso.
Nak ngempet dadi udun misalnya. Tapi dia ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten iki misalnya contoh gampang. Contoh paling gampang. Wong nak diutang, iku kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usratin fa nadhiratun. Itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ora iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani ini meh mati, nara utang Kang Ali, beras 2 kilo itu mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ora ngutangi. Nak ora iso nyaur, misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat yang nganti saiki maksudnya misalnya gitu. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro enggak misalnya utang. 1.000 200.000 kan. Lah iki lho contone ulin, saya kan dadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki, saya dadi mantune Iskandar SK, dadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 1.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njok nukokno Keri, yo pantese njok nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo yeman Kang Ali. Kanca padha melarate, terus saiki pengasuh Asidikiyah 100 kene Jakarta utang 1.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku. Kayak aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas tak. Berhubung kanca aku bature kowe ini swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lah iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisarah wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat. Biasane beras 2 kilo seneng, dhuwit 1.000 seneng. Ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur. Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae aku tak nyalon bupati. Mosok di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane bapak riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur kaya ndekne sah nasihati gubernur. Padahal kabupaten di Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena ndek kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngerasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Kelakuan ngono iku
Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono, kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula. Ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak loro ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok roh rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif. Cocok tidak cocok bentuknya harus masif.